Dados. Nanjake Pak Setu kalih Mas Sinten Mas iki. Slamet. Monggo, beksa malih. Mong sliramu
Kersane bapak iki nyaman enak. Lek kula mboten saged adah-adah kek jenengan Pak. Aduh. Monggo Kang Mas.
Kakek Gunung coba men ngerti aku.
ninggal katresnan. Margining rahayu nyampur sari. Cerah foto Cijatun. JB Audio. Bos Edi nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku bos pakantenan bos Edi apa sliramu ra krasa aku kudu sambah karo sapa. Dok, piantun Sragen iki budaya lho. Loh harus. Iya. Nggih pajak soalnya. Ayo Ade, Dok. jenengan mboten HE. HE no. Pajak lho niki. Oh, nggih. Ya. Aja lali pawalku.
sekalian, oke. Jek siji kono diratani kok pepundenku kok ya Pak Wedi kok ya. Aja Siap. lali pawelku. Muga manut Mas, janji-janjimu. Aku kang setya satu anteni nganti saelekmu. Ampel matur sembah nuwun, Nduk. Mangga, Pak. Tolong nggih mriki nggih. yen keling Kelingan lelakonku jamane nalika ing pamulangan aku duwe kanca priya bagus lahir lan batine sering dolan ning omahku perlune mung sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno mergo kelingan ireng manise nanging juwo ora bisa urip bebarengan senajan aku wis sumpah tetep tresno lahir batin. Oh, Pak De sing endi sing urung-urun ki mo? Bos tenda Irfan Ndi tenda sing- kae mung delok tok iki. Sing dereng urun sing ndi, Pak De? Bos Irfan Tenda sing pundi, Pak De? Bos Niko. Irfan Sing sing pundi? dereng Buke kae Sing buke pundi, sing sing pundi? Siti Alfiah ini. Kulane sing Kemendan. Oh, ya. Kulane Kemendan mriki. Mriki to. Assalamualaikum. Ya Allah. Niki nggih dereng Pak De. Iyalah. Assalamualaikum. Iya. Namung silaturahmi salaman mawon. Lah ya. Salaman kok dikarep. Ora. Ora dikarep ya ora Lah masa salaman. bapake lagi duki ora disalami ya saru. Ya manut. Nggih, Pak nggih. Ya ya. Nggih. Kula teng ngajeng nggih, Pak. Iya mengarep kok. Napa teng mriki mawon? Teng mriki sik napa langsung mriko? Oh, mriki. Oh, nggih kula mriko, Pak. Suwi Wong jenengan. jalaran perpisahan dipaksa oma-oma wong tuane tresnaku ra bisa ilang Mergo kelingan ireng manise. Yo, margi ning Rahayu, serah foto. Matur nuwun. yen kelingan lelakonku jamane nalika ing pamulangan Bablas kepring kuning, Mas. Metoke bring kuning. Ya. bagus lahir lan batin Nganggo bose perpal. sering dolan ning omahku perlune mung sinau
kelingan ireng manise nanging ora bisa urip bebarengan lahir batin Bos prepal langsung lanjut ke pring kuning Mas Ya. Mong jalaran perpisahan dipaksa omah-omah wong tuwane tresnaku ra bisa ilang mergo kelingan ireng manis monggo bos terpal Margi ning Rahayu sak jose Mas isin-isin tanggal 19 sasi telu gawe kangen rasane atiku yen bengi ora bisa turu tansah kelingan sliramu wong ayu sami lenggah Dek. Hak ini Lah mau do kompak kok sakniki. Pripun to, Pak? Kesel to jenengan. Kesel to. Lah nggih, terpal mau tong pundi to? Nyuwun lagu lho to. Komandan sik komandan. Heh? Komandan iki lho. Komandan. Lah. Mending ditenggawi ngene-ngene Iya, wae. Sing iya. anteng manis, Iya duduk manis, ketok-ketok kalem ngene Nduk. Ya. Senyum, senyum. Ya. Hei, aja gilani. Lah jare senyum. Senyum ki ora nganggo hihi. Ramuni kok ya. Ya. Enggak. Emang kok jana pring kuning ngoten lho. Pak. Pring kuning dadi saksi ana ngebak desa Purwosari apa sliramu ra ngerti Yen pring kuning dadi ati ya. yo piye iki kowe Bos Parpal.
iki wis padha bosen karo aku. Ya. Ketoke kudu nganu, ganti, ketoke kudu ganti sip, Mas. Oh, sik. Sudah mulai bosan. Dingtekke sagongan neh, Nduk. Ya. Sagongan terus ngantuk ya. Heeh. Reng kuning dadi saksi. Mas Slamet, monggo. Serang foto. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandhang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalaparan. Mula kowe dadi wanita boyongan. Hey! Tobat kowe wanita yang hebat. Ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu pengging Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sakti Pandawasa. Rara jenggrang manut tasung pundhut garwa. Anak siji asa wengi mesti dadi. Aku siji. Hei! Habisin lo Pak Ji. Alah kowe kok cepet iki lho. Kan konflik. Oh iya. Ayo sing joget. Masukin Mas. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandhang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalaparan. Mula kowe dadi wanita boyongan. Hey! Tobat kowe wanita keparat. Ora ngerti yen Bandung lananging jagat. Putra ratu pengging Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sakti Pandawasa. Rara jonggrang manut sun
Mas Slamet matur sembah nuwun. Aku sesuk tutuk bakulan usus wae. Monggo usus-usus. Mbak Hedi, joget malih Mbak Hedi. Paringi sehat laras Mbak Hedi. Ayo. Campur sari maring rahayu. Seragen bergoyang. Ayo. Mas Sekot, ayo Mas. Suwe lawase
apa meneh lagune? Ayo njaluk saweran sing di omah sih. Monggo. Durung nyawer sing di omah. Pak Yanto dereng to? Durung. Oh, ngoten niku Piantun Jati ki. Pak Yanto. Tapi ki Pak Yanto ki Jati pindahan. Iki kok jalukan kabeh, Mbak. Rek mung nonton teko Jakarta. Bu? Oke, Raden Campursari. Lah kok nonton? Bapak. Aku nek bagian ngene iki jan aku keisin lho. Ora nggo dompet wis. Transfer mawon. Groboke ra. Salim riyen, Bapak, Ibu. Iki piye? Dekat ya, Mas? Sedulur Ngerti Jawa Jawa enggak? do meneng Ora iso. Ora iso, pengantinnya ora iso. Mersani Campursari Margining Rahayu Janjos. Bu ayo joget, Bu. Awan iki Ora iso regeng. joget. Aja semalam. Joget le. Rokoke saleke le. Asik. Bakal ayu. Rasuke aku bali bisa sumanding. Mas kok gimana ya, Mas? Ning sisihku. Ayo, ayo, Bu. Sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku. Ayo, Pak De. Aduh wong ayu babojaku. Ati susah wong kangen sliramu. Cabut, Pak De. Iya. Rina wangi tak anti-anti. Aku tansah nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari. Amung sira kang iso nambati. Jos. Mas Studio Yudi. 1 aman. Mas Yudi. Mas Tukiman tetep ra Enggak, ngadeg. lanjut. Apa jaluk diparani Iki teke bablas ninggal katresnan ya, Mas. Ninggal katresnan. Nggih, pamundutan tuan rumah. Semalam wong bagus tresno pemikiran bakal ayu. Ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisihku. Ayo, Pak De. Madura. Iya.
terima kasih. Nggih, bar Mas niki Tukiman, enten bar podang iki apa, kuning Mas enten. Tukiman? Gijing miring nggih. Abis ini bojo biduan Mas. Oke. Masukin Mbak Winda. Ojo lali. Lagi matur nuwun Mas MC. Matur nuwun Pak Medi. Aku wis kondhong cium marak ing cilaka. Aku wis matur yen men senapa ngelakon. Wis tak aturi yen pun kemarake lali. Banjur muncul ger kakean dadine kenting. Ora tak gagas penting sesuk tuku beras. Ora tak anggap penting anak bojo wareg. Aja munamuni nuturi kaya penyanyi. Ditoke wae yen mendem lan ndlosor dhewe. Margiring rahe yen ngono aku rasuti lakno aku bali wong tuaku kuat ngingoni Ojo cekak atimu, wis tak cukupke lelakonku. Pancen bener kandhamu, mergo mendem rusak awakku. yen wis mari kanca-kanca dipamiti syukur bake yen menjam ditinggalake Selamat tinggal koncoku leren nonduga. Dongakno kuat mendem kuwe ora kumat. margiring rahe Surabaya beras Monggo Bayu. Cibe audio Aku wis kondhong cium marak ing cilaka. Aku wis matur yen men senapa ngelakon. Wis tak aturi yen pun kemarake lali. Banjur muncul ger kakean dadine kenting. Ora tak gagas penting sesuk tuku beras. Ora tak anggap penting anak bojo wareg. Aja munamuni nuturi kaya penyanyi. Ditoke wae
ndlosor dhewe. Ben iki mau lepas karo Mbah Bogel karo Mbah Kino. Supri monggo dirameke engko. Kang Dok, Kang Bebek, Kang Lamino, Kang Peke engko. Pangapuramu ning mas bebujanku jejantung hatiku sambung kumong wali kalu ngeredo sarimu Padi wis ngomong kowe wani nembuk Budhe apa ora? Lah iki wani mlekoto Pak Depri karo Bu Depri apa ora? Ngono wae. Niki Bu Depri karo Pak Budhe lho. Mandat saking Pak D Gempeng. Lah. Nyuwun berkahipun Budhe. Oh, saiki wani njaluk Budhe apa ora? Oh, iya wani nyuwun berkahe. Berkah ki apa wae kok arta barang ya kene. Lah ngono. Mendah boyo yen to Ayo, antar sebanungan Budhe.
ayo. Mendak koyo Bilitas yo. Ayo, pepundhenku Bapak Minang di mau. Siap, nggih.
bisa ngrongkoke jantungku. Setengah mati aku naksir kowe. Sekarang turi mas ning Surabaya. Aku gerti sampeyan senenge kudu. Iris-iris kulane Jawa, kowe tamane dasare prasaja. Memang lidah mas tidak berpulang. Andai bersilat matur sembah nuwun itu watake Pakde gepeng. Margi ning rahayu. Serah foto. Ayo dune sing tem ngapa iki? Pakde agin mekoto karo Amel. Iya. Manis sedek kowe pancen manis. Tambah manis yen Amel ora lambe. Dek tumbule madu bisa gawe rongkoke jantungku. Jangan mas, mas titis pancen Awet dhisik. tambah ganteng yen marang seneng mantep. Ora tau. Gong sing alit mas, namine kapal ngalor ngidul mas titis gawani gendut. Kembang melati dik ati ronce-ronce. Setengah mati aku tresno kowe. Asmara Lagi lepek. ning kutha Solo. Aku ngeben mampu, Ben. Ngerti sampeyan senenge kudu. Iris-iris dik kulane Jawa, kowe tamane dasare prasaja. Memang lidah mas tidak bertulang. Andai bersilat kuwi watake sampeyan. Sembah matur suwun Mas Didi. Niki spesial kagem keluarga besar Putih Pak. Cengkareng Sumur Bor.
Bapak Ibu anak Ibu Latmi. Pasukan batik mangga. Yo yo yo. Nalikane kowe ninggalke aku, brebes milih rasane ono batinku. Pengen mangan rasane kaya radoyan, utange akeh pengen ngombe rasane mandeg ning gulo. Wong bagus ngembangin ciporan aku. Aja gawe bingung rasane pikirku. Kadang ela bisa kadang nanggap sing tak rasane jero dada. Nangismu esemmu lan kuyumu, rena wengi agawe bingung atiku. Tak lali-lali malah sansaya lelo, tak endani malah katoning moto. Ya, kepada seluruh keluarga besar dari Sragen, karena ini pemungkasan supaya pasukan batik joget bersama mau diviralkan langsung streaming semua jagat raya kelihatan. Ayo Pak, gimana? Pasukan batik. Iki HN piye iki HN? Ayo, Siap siap. Persembah nuwun. Wong HN kok do inget-ingetan. Ayo. Monggo. Randang do ceket-ceket blabar ayo.
telas niki. Niki tuan rumah Pak Yanto nyuwun tetes sing tresno. Terakhir. Iki menika pinangka tandha mata menika nggih kagem sedaya keluarga besar. Tasih cekap mboten niki matune. Penanggung jawabe Bos Perpal. Jelas. Tak simpen ana kamarku. Dari sule Ning Rahayu, yuk Sragen bergoyang jati. Hai hai. Yen sinawan ana netra
kabeh wong lanang kok, Duk. Mimik Oke, Rien. Mas No. Ayo. Mas Jumali. Oke, diaturke. Wonten Bapak Sugeng kelangenane lho, Bu. Ngerti kula nggih. Sajake urung panas, Mas. Burung panas. Betake wis muter-muter. Iki kebagian nomor 3, Duk. Muter-muter. Duk. Manis sedik. Kowe pancen manis. Tambah manis. Yen Eva ora lanis. Yen mesem manismu ngungkuli matu. Saya bisa rengket ke jantungku. Selelele. Monggo Mas No, Mas Jumali, Mas Cicil monggo. Olahraga malam monggo. Paring penghormatan buat Ibu Bapak Yanto, nggih ugi Bapak Haryono. Monggo. Ayo, Duk. Cedake bos kecil, Duk. Sampeyan gawani Kemratian dudek di ronce-ronce. Setengah mati Mas No tresno kowe. apa saran lagi Mas ning kutha Solo. Bablas ke lali janjine. Kenapa pamune sakinipun bos kecil? Sampeyan senenge godho. Diiris-iris aduh gulane Jawa. Adik Eva manis dasare prasaja. Memang lincah Mas tidak bertulang. Burung panas. Monggo. Pandai Lali janjine. iku watake wong lanang. Sragen mania yo. Nggih, sampun batang nyipun bapa demange saking Legok nggih. Sugeng kondur nggih. Iya, iya. Iya, iya. Sugeng kondur. Monggo Bos Cecil. Pak Li, Pak No. Dina minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak dolan karo aku. Apa lali to, Pak? Pengen dilingsir srengeng ngene. Ana kene aku nunggu kowe. Tak SMS rambalesi. HP sing rusak, Pak. Yen tak telepon malam Monggo. ateni. Monggo Pak Ali, Pak No. Mangkel aku Bos kecil, monggo lho. yen kapethok irungmu mesti tak jimat. Memberikan penghormatan kepada Bapak Yanto sekalian Bapak Har. Lalit janjine jarene alesane mangkelake. Sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko. Hae Nggih, luar biasa. aja rasa-rasa ngono to. Spesial untuk Balik kecil. tingsingan nggih. Ya. Janjane kowe ning endi kelakatmu saja Monggo Mas Marno. Pak Marno monggo. Dek suku harus suku. Kalangan ini Sragenan. Ayo. Monggo. Spesialnya untuk bos kecil tuh kena gue sanggup Bali. Malam ini dia ada acara tuh.
monggo. Monggo coba hajat mbok pilih badi request lagu. Campur sari dangdut. Warna-warna pandak wangi nyumbung trimo seprene wae duka pamuse trimo urung sakmene wae. Spesial untuk Mas Jumali Lewung. Neng kowang ini HE ya berlaku tuh. HE berlaku terus. Tak kira nek ning sakit. Walaupun luntur tidak apa-apa ya, Mas. Kayak gini 100 kali juga nanti banyak. Studio 1 gimana? Aman. Cair, tapi agak luntur dikit. Meneng wendo kowe nek nang kene iki aman ana ibuke. Lah nggih. Kowe nek entek engko tinggal. Tenang, ampun suntik, Pak. Ayo masukin, Mbak Eva. Sabtu pan ditorang ring sliramu hadiahi sisiku mugi Gusti nglilani emosi tresnaku kinawa mati asik. Data emosi bareng. Senengane emosi. Rom geng gunung biasane. Kalau data emosi bareng. Aja ngucap aku wis semeratok. Awak-awak ngendika mbok yo sing alon. Eva. Tak pikir Eva kok rada cepet ekonomi pikiran gampang emosi.
monggo. Aja ngucap aku wis mertobat. Awak-awakan ngendik kaya sing alon. Tak pikir kowe aja kuwatir. Nyatane buktine pirang sasi rambok urusi kon ngusah main judi ora mikir bagian buri. Cepet ekonomi pikiran gampang emosi. Emosi Emosi. emosi Emosi. pikiran Gampang emosi. Kaya-kaya awe. Monggo Pak Min. Pak Min. Pak Min saking Kalideres monggo. Monggo Mas Nong. Ditutup. Ana monggo. Mas No. Lencer kuning kedake nemu giring kulite ronggeng ayu. Kesemu pahit mati kecut Bu. Terus ke. Ilung kadung malengkong ngambang kakong rikmani. Monggo Mas No. Oh diatur ke lho. Sasai. Wah, gapat ronggeng gunung. Kendes luas. Marani sapa nyawang mesti sayang terpisah kandang sepulino kena bayi sapa yuwono mas airwe ayo yo Monggo. are airwe Sebenarnya Kak Arwin olahraga. sing gondrong kene ayo Wis kono urusan Duk. Mas No kan ngatek Duk. nyuwun fitrahipun nyuwun berkah Lencer kuning kedake nemu giring kulite ronggeng ayu. Esemu pahit madu manis Duk. Luar biasa Duk. Berkah-berkah berkah Saselae tak tumpak wah gapat Ronge gunung kandes luwes marati sapa nyawang mesti sayang marem bisa tantram sapa lenok tangit ayu ono Subhanallah. Spesialnya ini untuk Mas Nol ya. Dikasih bonus satu kali lagi. Karena belum ada permintaan nih ya. Mergi ning rahayu. enak ning kene to Mel Bekerja sama dengan audio sound system apa gitu. Lencer kuning kedake nemu giring kulite ronggeng ayu. Kesemu pahit madu gelang galung malengkong ayo Dok. aku ngarep mati nang samate Sasulae. Subhanallah. ronggeng gunung kandes luas marati sapa nyawang mesti sayang marem bisa tantram
Sembah nuwun Bapak RW. Mampir. Pak RW mantuk. Matur sembah nuwun nggih Pak RW. Sehat selalu. Mbak Yu Eva nopo pareng aku letaken matur suwun Mas. Wulan iki jalanane pin jenengen malam pitu sapar nopo taksih lodeng Mbak Eva mawi lodeng Pak Yanto bagi aduh rendah banget Saged mawon Mas pancen kula nembe longgar wulan iki calangane boten bladekan nanging pripun Mas mangke kula budale dipun bapak napa kula budal dhewe mawi turun mbok kula papak sisan saged mawon Mas pancen rame nggo dalan pun kuatir nadyan tiang gandungan Mas Tris iki Pak ora nate sembrangan asik mangke riyen Mas ampun lali pancen ayo dipanjeri Pak Yanto lho pira-pira tinggal totalan ana laline ampun aku kuatir Pak pirata bayarane asing gak penting bisa asik margine rahayu begitu sampai ke audio sound sistemnya apa Nduk? Margine Rahayu. Audio sound system Oh audio nih. wah penyanyi ini baru dipecat ke Pak Yono oke cerah foto luar JB. biasa Mas Amsar luar biasa cerah foto bisa cerah baca dulu Yusin nopo pareng aku letaken wulan iki jalanane pintenengen malam pitu sapar nopo taksih lodeng mawi lodeng Pak Yanto bagi salam asik saged mawon Mas pancen kula nembe longgar wulan iki calangane boten ladekan nanging pripun Mas mangke kula budale dipun papak napa kula budal dhewe Awi purun embok aku papak sisan saged mawon Mas pancen rame nggo dalan aku kuatir nadyan tiang gambungan Mas Tris iki Pak ora nate sembrangan mangke riyen Mas ampun lali panjenengan Lali lho, dipanjeri lho. pira-pira wakon ana laline ampun aku kuatir Pak pirata bayarane Matur nuwun Pak. bisa mapak sendiri rak tenan to alhamdulillah wingi akhirnya wis metu dipanjer melalui